nimbang ana katresnan kuwi maksudnya dienggo sapa wi? Lah guru nembang kok aja. Lah yo kan nembang ibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Dik. Ya sing tresnani. Ya sapa? Ya ono du kowe. Ayo aku ya ora mungkin. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono? Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong iki sapa sing ndasaki? Lah yo berarti nek ngono kowe tambemu iso aku gelak ndredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming dingono wae ndredeg, kandene kok malemen. Lisa, ayo, Mbak. Waduh. Ora urusan karo Lisa. Ngomong wae, Cik. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan ki to? Mas jodoh apa wis ngadeg? Maksudnya kowe sing ngadek. Kok sing jare ora masuk kok iso ngadeg.